Jalan di simpang lima, jalan di simpang lima. Simpang lima di kota Semarang, simpang lima di kota Semarang. Ya barang ke tindak tanduk putih luhur, ya barang ke tindak tanduk putih luhur. Kanggo gayo murid bangsa adil makmur, kanggo gayo murid bangsa adil makmur. Gotong royong tumrap bebrayan kang luhur, gotong royong tumrap bebrayan kang luhur. Mesti nanam duwe watak kudu jujur, mesti nanam duwe watak kudu jujur. Dinasti timre tumindak murih kasil, dinasti timre tumindak murih kasil. Anggekowo watak kang asifat adil, anggekowo watak kang asifat adil. Urip mocer teter tumindak kang iwa, urip mocer teter tumindak kang iwa. Jumbono citra bangsa anak kita, jumbono citra kanin bangsa kita. Jalan di simpang
Wes bejane awak
Yuk, yuk, yuk. Lingkar minggu ringku koro Akarono barat margi sinawung resmine hidup sinumpa sinukarta Mrehrakarta Makar linte ilmu luhur Rating tanah Jawa agama haji Yo asole asole man asole asole man asole asole man asole asole man asole ha Nuwun inggih ngaturaken sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca kuda asmara Rejosari. Nggih dalu menika katur Bapak ingkang sepisan nuwun inggih putri-putri nok. Heeh Mas, Putri Kuda Asmara Rejosari. Nggih dalam rangka apa iki ya, Mangayu Mas? Bagio Hari jadi. Kelurahan Sardono Sardono Harjo yang ke-78. Oke, derek doa mugi saya sukses. Nggih. Saya kompak pokoknya saya majeng Ya, melayani masyarakat dengan sepenuh, Sepenuh hati. hati. Nggih. Ya wis dongane ngono kuwi. Ya, si apik-apik pokoknya. Iya, monggo kanca-kanca lagune Anjing, napa? monggo Nggih. derek wingking monggo. Oh, wis anane gur manut ya Mas. Panut pokoknya, panut penak kok.
sliramu wong ayu nadyan mung sedelo ati dadi lega. Kuda asmara Rejo Sari memang untuk Anda. Kembang melati tuning gunung lawu, ati ayam yen lagi nyawang semu. kaya ngapa bungah rasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu. Ya mung kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tulus sing ati. Kuda asmara Rejo Sari Memang untuk Anda. asik. Yo, Ada Mas Teteh. ada Dik Dita Amelia. Yen pandang rasa jroning dada, tapi aku arep sambat karo sapa. Turutan saklisian arep mangan radoyan, kok kaya ngene rasane lagi kesandung asmara. Ana omah rasane wis ora krasa. Lolo Atiku kudu kepingin dolan, mung pengin ketemu bareng sliramu sayangku, nadyan mung sedelo ati dadi lega. Hati ayam yen lagi nyawang esemu, kaya ngapa bungah rasane atiku bisa ketemu lungguh jejer sliramu. Ya mung kowe sing ana sajroning ati, tresnaku iki tulus sing ati. Tresnaku iki tulus sing ati. Nje kesandung asmara Mas Teteh. Nggih, kesandung kudu asmara. Kudu asmara. Rejo Sari. Heeh, Oke, iki lagune nggih. cocok ya Mas. Cocok karo Karo jenenge. Jatilan, ya. Yes. Nggih.
Nimas kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu Mas sing tak tresnani di DM di WA ku ora balesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi Kodok asmara memang ada yo kurang apes ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku bisa sayang tresnaku ora iso ilang Mas Joko dan tresnaku koyo dene aku kan Joko tresnaku
dulu Mas Kadir. Ya. Oh, didadekke sik. Ya. Piye Mas Kadir, lagu wajib. Heeh, nek lari apa Mas? Oh nyirara kidul, iki nyilar kidul Mas. Lar Ya kidul. monggo. Iya mangga iya. Yo. Jaran seberani Aja nyangkut bareng bae dimenawet ora bakal benang. Yuk, iya. Ning sisih kidul tanah Jawa dumunung ana segara lan nyata gedhe ombake. Kulung kulung ora kandhat saben wayah ora ana jalma kang iso wani sembrono Kreta kencana dadi titiani pasurya dewa ra ana tandinge. katon sumunar uga yang samake rasa penetra bisa yang sear
Iya, iya. Iya. Monggo ati kutunam limang berguna. Kaping pisan maca Al-Qur'an samanane. Kaping pitu salat wengi lan kono. Kaping telu wong kang soleh kumpulana. Kaping papat kutang ira ingkang luwih. Kaping lima dikir wengi ingkang suwe. Sakabeh sapa bisa alakoni. Insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi. Yo. Tangga ati iku ana limang perkara. Kaping pisan maca Al-Qur'an sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonono. Kaping telu zikir wengi. Kaping papat patangira ingkang luwih. Kaping lima zikir wengi ingkang suwe. Salah sawijine sapa bisa nglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran dijabahi. Oe. Ayo, ayo. Oh, iya. Yos. Enje, guys, dadi Sampun no. keleban Mas. Sampun kelebon. Oke. Terus Heeh, wis rambutnya wis ning arep. Hey! Ya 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 ya. Ning tindak mriki Mas Teteh. Napa mboten salah
Aku iki ora kepati
Iya. Oh iya. Os. Yo. Yeah. Yeah. Yes. Yo. Yeah. Yes. Oh. Diantar yuk. Pripun Gus Gatot?
Arane tetep gumurung wur panggri ing turangga bende peri punya sauran pangungkung tracehno gumangkate Gambi rotyas ing Yo. Eh. Heeh, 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 heeh. Prit